Yang pertama ayo belajar nerno sifate Gusti Allah. Gusti Allah niku seneng ngapura. Pun to, Pak. Panjenengan nggih, mbuh sing saiki sik tukaran sik pegel karo sapa ya? Wong sak donya niku lek mbok goleki salahe panggah ketemu salahe. Krana nang donya niku ora enek wong sing ora luput teko salah. Makane awakmu iku lek ketemu karo wong, lek bersosial karo wong, wis ora sah goleki salahe. Wis sepuronen kaya Gusti Allah niku lho nggih. Gusti Allah niku lho duwe gadah sifat pangapura dateng kula panjenengan. Masih dosane sampean salah sampean akeh anger glempun jeluk njaluk ngapura nggih di ngapura kali Gusti Allah. Monggo awake dhewe belajar nyifati Gusti Allah kaya belajar kaya sifati Gusti Allah sing seneng nyepu nyepura. Aja dendam. Tiang niku lek dendam sampai mati sik nggawa dendam. Ora kira sampean iso mlebu swarga sampai dendam sampean ilang teko dodo sampean. Mumpung durung mampir nang neraka, ayo dendam-dendam sing enek nang jero dodone awake dhewe diilangi kabeh. Ora usah nemen-nemen mikiri salahe wong sebab panjenengan niku ora nanggung dosane wong, tapi awake dhewe nanggung dosane awake dhewe. Makane awake dhewe nandur apik mawon, wong liya nandur elek teng awake dhewe, dolim teng awake dhewe, khianat karo awake dhewe, wis jarno. Kowe nandura ngapura. Sebab awake dhewe bakal nanggung amale kula panjenengan sedaya. Nomor kali pun sifate Gusti Allah napa? Satar. Nutupi aib. Aja ilok-ilokan model wong sakniki. Wong sakniki niku lek lanang ora cocok karo sing wedok, nang status ngelok-ngelokne bojone, bojone diunggah nang Facebook ngelok-ngelokne sing lanang, ya Allah, Bu. Bu. Aja diterus-terusne. Urip kok panggah bodho ae. Aja ilok aja kaya artis ngono lho nggih. Mebu TV ilok-ilokan, mebu TV ki udal-udalan elek. Ayolah, awake dhewe niku urip didasari kali ilmu. Sebab kehidupane awake dhewe sing hakiki benjing teng akhirat. Ora nang donya, seneng donya masih dilokne wong model biasa salah dirungokno ae. Sing penting awake dhewe ora usah nandur elek. Niki seneng nutupi aib.